Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam, godong turi. Cakep. Sing jawab salam tak tungakna cepet mangkat kaji. Amin. Ya, cetun monene seru. Amin. Barang pan mangkat kaji, amin. Godong salam, godong melati. Cakep. Sing orang jawab salam utange ora kuat glunasi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli al-ayah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Ugi ingkang kula hormati Masya Allah, wabil khusus kepada segenap pengurus musola babus salam beserta seluruh staf jajarannya yang saya hormati dan saya banggakan, wabil khusus kepada segenap panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada kesempatan malam hari ini panitiane luruh kiyaine kayong rada kayong paribasane iki kayong saketemune nggih. Lha Ustaz salam dundang menem buking kowe enak mbuh ora nggih. Pangapura sing kathah nggih Bu. Kayong pekiringan kayane gurung tau ngisi kula ya. Apa wis tau? Wis tau. Oh ya pantesan ngundang maneh. Wa sallu ala Nabi Muhammad. Ugi ingkang kula hormati wabil khusus kepada grup hadroh namanya napa? Al-Haramain. Al-Haramain wajah kaya ngapik-apik ya. Iya napa cina miring kan anda sengadeg jengat kayak kian apa ngono. Ora apa-apa wis. Harga kayak kita nen poyoke ya. Pun pangapunten sing penting monene sing penak ya rebanane ya. Aja karo mobil legendan bae Mas. Apa dolanan slot kuwe. Pangapura Mas. Kayaknya lagi semangatnya jegong mumpung isi sore kian ngutang bengi yang ngadeg. Nggih napa mboten Bu? Bisa nek gemuyu primen rika Mas. Wong nyokan ngomong isi sore jegong mumpung isi anak korsi sing empung ngutang bengi ngadeg. Nggih napa mboten? Ibu-ibu pengen ngadeg napa jegong Bu kula Bu? Wes siapa rongokna oke ngadeg. Soalnya nyong yang ngerti wong wadon pekiringan senenge ngadeg. Allahumma pun. Ugi ingkang kula hormati segenap para bapak, para ibu, para hadirin sedaya ingkang rawuh ingkang kula hormati, wabil khusus kepada segenap pengurus ranting Nahdlatul Ulama beserta jajarannya, pengurus muslimat beserta jajarannya, fatayat beserta jajarannya, Ansor, dan wabil khusus kepada bangser-bangser yang luar biasa. Tepuk tangan buat bangser. Aja ndeleng gering awake nggih napa mboten? Pentungane kayaknya kalau pentungan ya lah aku pentungannya begede nemen kaya cekeli be ngono sih priben. Kowe tolong aja mengingsor Mas, ngomongan pentung-pentungan engkene ke. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Kita temenan di shooting Pak ki ora apa-apa ki manjing shootingan konyong laris ora apa-apa. Ya Allah Gusti kinyong alhamdulillah manjing pekiringan manjing TV Indosiar. Allahumma ya wong di shooting sih ya otomatis metung YouTube po dijebret buka Ustadz salam pret lah metu ki ya Ustadz ya alhamdulillah. Ugi ingkang kula hormati sing jemput kula yakin sung nyong gelem sugih. Angger laka sing jemput nyong tengok-tengok ning omah. Wong nyong siap-siap awi jam 09.00. Anjuk jemputnya tengah 10 pikiran nyong ora anjuk-anjuk. Nyasar apa? Wis gagah kaya ki laka sing jemput. Bojo ngomong ora mangkat-mangkat bah. Sabar ya. Wayang anjuk nggih bah. Dongane ya bah ndak oleh-oleh ya oleh insyaallah. Beliau Bapak BPD, Bapak Abdi Wibowo nggih. Walaupun luar biasa, jangan lihat rambutnya putih nggih napa mboten,
semangat ngegase gaspol nggih. Alhamdulillah. Juga siapa mau ya sijine Mas Johan kali Mas sijine siapa Ismail telu bae aja absen kabeh sampai esok. Matur nuwun Mas Johan Mas Ismail, moga-moga berkah. Wong gemien nyongnya tukang jembuti kiai Pak, pengapurane nyong gemien paling seneng jembuti kiai. Siapa penake salaman karo kiai oleh barokah. Alhamdulillah. Tapi tolong dang nyong rasa salaman ngosikil beda deh. Pangapura guyon. Akhirnya kula niku jemput kiai, kula sampai dugi pengajian, kula mirangaken donga maring Gusti Allah, ya Allah, kula kepengen kaya ya Allah, pengen dadi kiai mbiyen zamane kula cilik. Nyong pengen dadi kiai ya Allah. Akhirnya kelaksanaan dian nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Bisane sih Pak Ustadz pengen dadi kiai, penake dadi kiai, gaweane sembayang ngaji, apa maning di sambat ngaji, lupar ngaji dipakani, barang pan balik panitia. Oleh ngomong ngamplopi kaya ora pelo ora apa, kerasa urunan beli ngamplopi ngapurane sing kathah nyong ora mono-mono, yakin nyong ora mono-mono, asli wong nyong ora pati doyan kaya aku ora pati do primen len sing kompak aja grengeng-grengeng len isine terikat darsina pidoyan pun sallu ala Nabi Muhammad. Izin kula tak ngadeg riyin nggih Pak, soalen ke kursine kaya ora den jengat-jengat ngono. Ngapunten ingkang kathah kula ya mboten kepenak kali ibu-ibu ke sing pojokan kana, yakin kae pojokan kae lungguh-lungguh ngonong pan giling sapa si asline nggih mesti ngilengna kiai ini apa meneh sing jero kae ngonong-ngonongan apa mau balik pengen ngayake mlakune ngapura nggih Mbah, ngapura datake langsung ngonong isin niki ngapunten kula tak ngadik ben supadosa panjenengan niku ningali kula, panjenengan niku ningali kula. Sebab apa? Bukan baik jadi penasaran, bukan ketemu nang benjaran jebule ketemu raine nyong. Sampe mesti ngomong kesini sing pekiringan. Geni kaya lenggarangan rambut abang. Asli kita nyo rambut abang kayak tak buka kayak. Ya. Ngapurane kula ngelung-alung orang ngau peci, ngaune helm nggih. Soalnya mak motor sih nggih. Ang pecinan bukan ditilang kowe nang sing sering kowe nang kowe kae. Nah, wong bocah ngaji, be motor bodol ditilang. Jare nyong wak kena polisi mana wis lah. Pun pangapunten sallu ala Nabi Muhammad. Kaping kalihipun sholawat saha salam mugi katur dumateng baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi ya kemawon benjang ing dinten kiamat kula kali panjenengan sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad wa ma sholli ala Muhammad. Kanthi niat ingkang tulus ikhlas panjenengan derek sarang-sarang pangaosan peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di musalla Babus salam muga-muga kanthi niat loro ridone Gusti Allah. Amin Allahumma. Karena nyuwun sewu perkumpulan yang semacam demikian adalah sarana nggih napa nggih, tapi yang paling penting adalah wow disampaikan Pak Lurah sing penting manfaate. Allahumma niat ingsun ngaji karena perintah Allah, karena harap amrin ridhone Gusti Allah, karena syukur ing nikmate Gusti Allah, karena murid-murid agamane Allah. Sholli wa sallim daiban ala mada, sholli wa sallim daiban ala mada, wal ali wal ashhad biman qad wa'a
habiban qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja suwe-suwe sholawatane nggih Bu. Soalen wis bengi gampang wonten tengah-tengah sholawatan maning. Nggih napa nggih? Pun kula panjenengan sedaya rawuh teng mriki lenggah kanthi khidmat nggih Bu nggih. Masyaallah lenggahe kanthi praktis nggih Bu. Klemprak brokonge atis hati-hati Bu nggih sing jaga ngeke nang karep apa kowe gelaran sing hati-hati dijaga keamanan nggih sebab bukan anak pinggire anak wedi ngom anjung ngomah little body apa silite gatel kanjengan wedi pangapunten nggih Bu nggih. Iya soalen ke sekas udanan apa nggih teles nggih pangapunten wong kula kan pesen hati-hati kan ora apa-apa beli aja muni kanda muni little body kowe ta bahasa Inggris om nggih napa mboten sing hati-hati sing penting kanthi khidmat gimana kelabang kena wis ngerti ana lubang kelabangnya ngomong nyorapan ngomong lah ngomong anak kelabang mana lengeng ngapurane bungan sapa ngomong nyong ya akhirnya nyambung pun pangapura darsina keng pojokan nggih ngapunten kudung kuning nggih napa mboten kayak kudung kuning ngingsor kates kudunge kuning topang ngeces nggih napa mboten iya kayak ngono-ngono ngawas kayak kancane nyong arane Latifah nggih iya Latifah sing bojonane Jepri nggih iya bener beli ngunjungi apa ora ngendi tawadune Jeprine orang ngunjungi nah lagi dodol oh ya wes semoga tahunnya tambah laris Allahumma wes kembali buat jam kira tahu ki adalah peringatan Isra wal Mi'raj nggih napa mboten wau ustadz sambutan kiyaine sambutan lurah sambutan kabeh alhamdulillah mulane sampean kabeh guyub rukun ngunjungi pengajian niate karena Gusti Allah moga-moga keparingan ilmu sing manfaat Allahumma karena anger ilmu manfaat niku muga-muga saged kanggo numindakaken kula ibadah wonten ing alam dunia dhateng ngarsane Gusti Allah amin ya robbal tak dongakna muga-muga sing pada mangkat menek muga-muga panjang umur sing ora amin medeni kuwi hati-hati berarti wis kayong pengen muga-muga panjang umur sehat wal afiat berkah lan barokah rezekine kathah dunyane ya mambrah kuat nggo tuku sawah kuat nggo mbayari omah muga-muga kuat tuku mobil mewah bane pecah panamin sampean amin bae muga-muga bane pecah moh nggih muga-muga bane pecah moh muga-muga keturunannya soleh lan solehah Allahumma amin ya robbal dan yang paling utama mudah-mudahan kula sampean kabeh husnul khotimah Allahumma amin ya robbal sehingga kula sampean kabeh sak samune kula niat loro ridhone Allah ngaji mirengaken muga-muga karena ke ngajine JP ngaji jiping ngajine nganggo kuping aja dikendangi Mas iya ke modele loro Mas bas karo dundang dung nggih mboten napa-napa ngajine ngaji ciping ngajine nganggo kuping batine bati barlen lubar ngaji sawise klalen endah cak klalen dieling tahun kiye kiyaine kiye isine kiye kayak kuwo Bu nggih aja tau kiye ya Allah kiyaine aja kayak kuwe nggih iya tahun wingi nyuwun sewu kita ngaji kudu karena kita seperti ndeleng pil dacil pilihan dai kecil-kecil nyuwun sewu sing apik sing ora intine ilmune sebab napa kula sampean kabeh wau dipun sampeaken bahwa nyong sampean kabeh urip ning alam dunya niku ibadah kudu nganggo nggih napa mboten Bu kula ibadah niku kedang nganggo ilmu bagaimana kita mendapatkan ilmu yaiku carane kula sampean kabeh kudu ngaos Bu ya Allah wong pekiringan ora bisa bahasa kromo apa ya kudu bisa ngaji nggih ngaji kali ngaos niku
sae Mbak. Alhamdulillah ngaji maring Pak Kiai mumpung ana sing maring nyuwun sewu para ibu berbicara kula sampean kabeh masalah ngaji maring ulama maring kiai niki wonten keterangan bahwa nalikane laulal ulama lamun ora ana ulama la soronas kulluhum kal bahaim maka bisa jadi menungsa niku kedadiane mirip kaya hewan. Mulane pentingnya luru ilmu nyong sampean kabeh karena di dalam hidup ini adalah kita untuk menyembah beribadah kepada Allah, maka dalam ibadah niku harus ada ilmunya. Mulane zaman sakniki ayo gandulan ulama, ayo gandulan para kiai ben sampean kabeh niku oleh berkah ilmu nek nggo nyangoni urip ning alam dunia. Andaikan tidak ada ulama, seandainya dunia ini sudah tidak ada ulama, tidak ada yang mengajarkan ilmu agama, maka manusia akan seperti hewan ngandel, orang ngandel tes barang-barang. Siap bu? Bu? Siap? Lamunana wong lanang gagah gede dhuwur niku nguyu karo ngadeg jare kaya sing seru bu kaya jaran niku menungsa apa hewan. Kene ngapa sampean kabeh ngomong jaran maring lanange dewek? Ya wong lanange dewek lagi nguyu ngadeg kas ngaji sampeyan jaran sih Pak. Lah lanange dewek jare kaya jaran. Sebab apa? Niki nyuwun sewu di dalam fikih lamun sampean kabeh pan nguyu pan pipis pan ngetokna air seni kudune ndodok sebabnya bisane ora le ngadeg ki simpel Pak. Mbokan sampean kabeh wong lanang kan sarungan tangpan sembayang wong nggih. Jebule nguyu ngadeg curewer ya ora muni surewer sih. Pangapura. Akhirnya apa tiba ning keramik, makanya keramik saiki gawean saiki pantulannya itu keras, akhirnya menceret mendur. Apa yang terjadi? Mata kita tidak memandang. Lo kan ngilangi uyuh menceret. Nggih. Uyuh menceret orang kerasa maring sarung pirang-pirang penceretan jebule sampean cewek langsung wudu langsung sembahyang sarung singgo salat nggawa najis sampean kira-kira salate sah napa mboten? Lah niku permasalahane nggih. Mula sampean kabeh sing hati-hati apa maning wong lanang uyuh ngadi ora pantes apa maning wong wadon. Wong lanang teh mending kok kayak padasan ya. Ngadeg ya brr. Wong wadon ngadeng merembet to. Pangapura ya Allah Gusti bob aja dewe-dewe ke. Soal akeh wong lanang. Wong lanang kan ngaji ada pemikiran dua. Pemikiran ngomong Dedek bedur ya kayak kue. Ada pemikiran orang apa kok lucu-lucu kayak kue. Pangapura ingkang kata. Dan niki nyuwun sewu niku wong lanang nguyu karo ngadeg nggih napa mboten. Terus nyompan takon karo wong pekiringan sing biasa maring pasar, hewan sing paling lucu sak dunia apa Bu? Jawab apa Bu? Apa? Kucing. Apa Bu? Entuk. Jaran Pak. Weh manuke be ngomong jaran. Kucing Pak manuk be ngomong bisane jaran sebab jaran bisane lucu sadunia jaran kue sepatunan kacamatanan layu-layu ora dah Pak coba sampean ki lanange sampean kacamatane sepatune hansip li ora sakatokan mlayu wah kesing deleng nggih lha niku terus nyong sadewan sak gedene samene nang benjarane laka sing arane jaran nganggo pempes nggih napa mboten. Iya, mulainya paling lucu. Wes siji aja suwe-suwe Pak Ustad. Soalnya kayak menyita waktu, kayak jambera sih. Tembe kurang apa-apa. Kalau bayar cara protes ayo kayak protes BLT. Sing nomor loro ana wong wadon kas lanangnya gentean wong wadon, ana wong wadon ayu nemen. Kayak artis kulitnya putih, rambutnya dewasa bokong, dandan molok-molok kayak ayam molok-kolok, metu lu bar maghrib, baliknya subuh, darane kupu-kupu hewan apa menungsa? Bisane didalah nang wong wadon ayu, eman-eman temen.
Karena nyuwun sewu penggaweane lan metune niku ora genah, ora nganggo syariat. Nggih napa mboten? Secara syariat bae metu sing omah cara bahasa wong wadon kudune nutupi aurat. Nggih napa mboten? Nutupi aurat iku nggo mengurangi nafsu syahwate wong lanang ilang. Ngajak ana wong ayu nganggone jilbab lik krubeng ngomong kayak lawak kayak goya. Wis pokoknya kayak ngapal, wis pokoknya ngapal. Tapi coba wong wadon najan ora ayu nyuwun sewu pesek pendek rewet nganggo kaos adine sing 5 tahun bletek nyuwun sewu aja gemuyu hop setidaknya sampean KBB mesti ya saja dewa-dewa ke musola. Wis nomor 3 ketika manusia niki nyuwun sewu kas lanang wadon berarti ke campur lanang ana wong lanang wadon niku gurung akid durung tau maring KUA talang nyuwun sewu niku kumpul sakamar wong loroan darane kumpul sing seru mas kumpul sapisan maning ada kebone krungu mas gemuyu komune kebon malah gemuyu niki nyuwun bisane wong lanang wadon kumpul darane kebo prengasane kebo salah nang di kebolin lah kowe sing mending nyuwun sewu imane menungsa anggere kumpul sing mending imane golek betul golek lanang wadon di dalam peti 2 dina 3 dina ya lah ka golek meteng ya nyuwun sewu lah niki mulane nyung sampean kabeh niki neng alam dunia ben nyong sampean kabeh nganggo aturan diatur kelawan agama Islam. Di dalam agama Islam niku disampaikan wahyu-wahyu Allah, disampaikan hadis Nabi, disampaikan istilahipun dawuh-dawuh saking ulama. Enda menungsa iku mendengar dan melihat dan merasakan nggih napa mboten berpikir bahwa nyong iku menungsa nggih napa mboten Bu bahkan kadang sing gawe lucu ya Allah menungsa kalah karo hewan maning sampeyan weruh enduk beli Bu weruh jago weruh Bu jago weruh jago iku ora tau mangkat madrasah ora tau ngunjungi rajaban yo jago anak jago ngunjungi rajaban laka tapi jago tangi turu tangine jam pira Len subuh ya dan nyong raja benggal tahun tangannya jampira kadang tengah peto maka tuh cek sarapan mangkat kerja subuh melu sapa subuh melu Gusti Allah ya Allah Gusti pangeran kowe sing samono karo jago sing ora tau ngaji nyuwun sewu kadang maning kalah karo gambare hewan sampean weruh hewan nggih hewan niku sampean maring warung mesti sampean tuku larutan gambare apa badak gambar larutan gambare we nyong takon gambare kok larutan gambare badak jerone larutan ya kuwel lah maklum wis bengi sih dadi badak jerone larutan dinung gawe awak seger nggih napa mboten Pak nggih napa mboten Bu lah kanyong maring warung pojokan cukup botol gambare wong tua jenggotek lalaran malah dinung kayak giye kan heran antara gambar bewi salah cara etungane dongen larutane sing gambare menungsa sing kuwe meki wong tua nggih dinung ora apa-apa lah katuku gambare wong tua jenggotek lah kadine kayak nyong ora tau nyicipi yakin alhamdulillah iya kur praktek taya apal ndian apa raimu ayo kowe tok wis sallallahu ala nabi Muhammad maka oleh karena itu kula sampean kabeh wong pekiringan ayo barang-barang mulyakna ulama ngaji datang ulama apa disampaikan ulama kita masukkan dalam hati kita renungi dan kita lakukan untuk kehidupan sehari-hari Allahumma amin ya robbal sehingga kita setelah memiliki ilmu insya Allah menjadi manusia yang bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma
Ki anak pokale beli sih Mas. Angger lakanya orang penembang Mas. Orang pan solawatan. Nyong soalnya suaranya serak nemen kayak gitu. Iya ya solawatan kok mepil loh. Ki pengen gemburan penyong ambekane Senin Kemis. Ling ngodoran apa sarungnya kondor kayak gitu. Tolong ngombokan sarungnya bloro tak jendelengna ya. Soalnya nyong rasa bukan. Miki menene gugup klalen sabuke dienggo anake. Nyong sabuke barengan karo anake sih. Anak sekolahnya SD. Nyong akhirnya sabuke SD kadang suara papa sih mending kenceng Kang daripada ngumanuknya mabur bahaya. SD buat apa wes sallu ala Nabi Muhammad. Maka kita kondisi kita saat ini kudu sing akeh syukur maring Gusti Allah. Allahumma nyong tugas neng dunya ke syukur para bapak para ibu takono Bu si syukur tok Pak Kiai ora sembayang orang ngaji nyuwun sewu ke syukur ke ana makna loro Bu siji makna lafti loro makna istilahan wong arane ngaji ya kudune tata marjita nggih napa mboten iya jadi sing pertama syukur bi makna lafti hamdun fi'lun yumbi'u anta dimil mun'im bisa babi in amih ora paham yang sampai semelongo ora apa-apa bahasa Arab sih lah artine syukur yang pertama muji syukur datang zat ingkang paring nikmat kelawan ucapan alhamdulillah wong pekiringan oli arisan alhamdulillah yuk barang-barang muni alhamdulillah Bu wong pekiringan ayam yang ngendok bayi lahiran mantu ngirim oli arisan sing lanang bojo maning syah bojo maning bojo Subhanallah, maha besar Allah dengan kekuasaannya. Lanangannya berarti mampu kayak aku Bu. Angel kadang wong wadon ya mikrung meni bojo loro Masya Allah. Padahal tang lagi dewek kan ora di opene ora apa kan dengan bojo mending jengkel kan angel. Wis aja kan mono-mono kengot nyong derene nyong ngapa belane wong lanang ya. Wis sallu ala Nabi Muhammad. Syukur yang kedua yakni muji ngalem datang zat ingkang paring nikmat kelawan dadi ora cukup alhamdulillah tok kudu dibarengaken kelawan ibadah para ibu kuwi arane bener-bener wong syukur maring Gusti Allah apa maning ya Allah sampean kabeh kudu bersyukur wong pekiringan dan sekitarnya ki alhamdulillah kayong tak sawang-sawang gedi wong lanang wong wadon pekiringan jam ke lagi pada bersyukur maring Allah karena apa karena dadi wong sing nrima kabeh Allahumma nggih Bu kayong tak deleng ibu-ibune kayong pada nrima kabeh nggih napa mboten sing Nasdem nrima Gerindra nrima nyuwun sewu guyon nggih guyon sekutanya orang melu-melu urusannya sampeyan nggih Bu sing penting apa yang ada di dalam hati nggih napa mboten tidak usah dipaksakan nggih napa mboten sing dadi Pak Anies wong cilik ra kerja ora duwe sing seru barang-barang sing milih Pak Anies wong cilik ra kerja ora duwe sing dadi Pak Ganjar wong cilik ra kerja ora duwe sing dadi Prabowo wong cilik ora kerja ora duwe nggih napa mboten wis sapa bae sing dadi pilihane Gusti Allah melalui proses apa nap demokrasi ora usah sampean sengit-sengitan ora usah plerak-plerekan krungu wong paling sadina pelarakane sampai 5 tahun dile temen ya Allah wonge ora ayu lancip nyuwun sewu aja boyong-boyongan yakin lah kagunane Masya Allah nyong mikir barang segede samene yakin nyong kemen melu politik seneng men jebule barang gede politik kerjane pololisa titik Masya Allah langsung kan sing penting tetep arane wong Indo tetep kudu noblos nggih napa mboten Bu noblos esuke noblos caleg bengine noblos so sanjuke mono ampun men yakin
payah maning. Ya Allah, arkane noblos wong ngono apal-apal men yakin. Wis, dadi wong Indonesia apa maning wong Tegal kudu sing akeh syukure. Paham, Bu? Apa maning gede wong Tegal ngrok nama-namana kae nang sebelah kana kae apa kae Gunung Merak Balamoa. Ya bener Balamoa. Nyono di mana Balamoa? Maksudnya nyong ngetan maning, Bu. Balamoa mana maning? Iya ngartine Balamoa tok. Nyepi apa loh? Nyong setu. Ya. Camatan Taruk mana Balamoa? Mana maning Jawa Timur Gunung Merapi kan meletus des neng kana gendeng isine awu neng Tegal Masya Allah apa mana pekiringan gendeng isine sego tanpa lawu. Alhamdulillah. Wong priben ana wong mantenan slametan, sunatan slametan. Yo ya. Berkatake nemen Ustaz dhewe sampai timbane ditoli. Oh yakin. Takono Ustaz sing tukang kira. Ki sing kira iki yakin cosemen yakin. Nyobe suaranya kayak nyong isin dewek yakin. Nyong suaranya jare moni ngepang ora enak. Tapi jangan salah. Biarpun saya ngepang-ngepang begini, nyuwun sewu ya aja dipoyoki. Ibarat Pak Ustadz sapa miki ya sing maca kirone enak nemen yakin nyong sampai ngrentes nemen. Sampai ngrentes dibule nyong ngorong pengen nginum. Ya maksudnya ngapunten Dat, kenda seger-seger tuli Dat. Ya akhirnya Ustadz ngelirik ngono. Or si Dat yakin or si wis lah. Iya kita rene nggo seger-seger ben datang ngono. Pun sallu ala Nabi Muhammad. Ikan jung dia wong Tegal kudu sing akeh syukure sebab desa-desane ki ndongakna kabeh ora sing arah kidul arane gunung ngeslamen biasa maring guci ben jauhe kangelan temen sih yo undang pacaran maring guci kok mbak motor banter men jebule apa sing lanang lalen motore remet tugel alah yo kayak tersinak rungu kerasa kemen lanangan yung jopan terus menjawabnya keren menjebuli apa rem ngarepe tugel alah so joko ayo ngampun nemen ya Allah gunung ngarane gunung insyaallah wargane selamat kabeh Allahumma apa maning nang Tegal esyakeh ulama esyakeh wong alim esyakeh wali-waline Gusti Allah Allahumma sing cara wingi nyong krungu mone gunung selamat mone wis kaya ora ada watuk-watuk insyaallah tapi ora watuk-watuk wahin-wahin nggih napa mboten orang kaya wong pekiringan watuk-watuk ora wahin-wahin wis antakan tuh ora kawin-kawin. Nyuwun sewu. Ya Allah, Gusti Pangeran pisan joge mono-mono sih. Ya nyuwun sewu. Iya, miki siapa sih gurung kawin ya? Niku ya, Ustaz ya. Kalem Dat. Tak dukung Dat insyaallah muga-muga Ustaz miki sambutan ya. Cara miki si single Dat nyong asline nya ora takon tapi miki jelas ya akhirnya nyong hari dadi ngerti tak dongakna Dat muga-muga sampean oleh bojo sing ayu nemen wis amin Dat nggo memperbaiki keturunan sing ayu nemen sing eman dilelam mertuane sawai ambe amin Dat terus mobilnya ya anak gede gari numpak kita Allahumma tapi sing nomor 5 rangde lah aja mau aja kayak aku wong jodoh ya rangde apa ora masalah nggih napa mboten justru malah lebih pengalaman saat ini rangde terdepan kayak Yamaha ya pun sallu ala Nabi Muhammad ngalor satitik maning neng desa Margasari anak desa arane paku di laut laute di paku aire laka tsunami Allahumma ngalor titik maning anak desa Pager Barang neng Pager Barang anak desa arane Rajek saiki umar rajegan kabeh pinggir gili dirajek kabeh sampai nyongpan ngau kangelan yakin nyong isi jamian kelalen orang gawe cas udone ora poyan maning udone langsung brek ngono ya Allah nyong mampir ndiki ya usuk ya Allah rajeng mesti kabeh mulane nyong sangat apa atine ngrentes men kelingan dang udan man ngau kangelan akhirnya umahe nyong ora tak rajeg kenapa jebule barang umaro dirajeg sing mampirake nemen wong edan nyan jeko
Sampai anaknya ngomong, bah ngomongkan oleh sing pekiringan nggawe rajek ya kenapa. Tambah ledek man anggapnya karkaran apa tambah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, akhirnya dirajek wesi. Mulane saiki umah aman kabeh. Mulane saiki zamane wong wis pada ngopeni manuk, ora manuknya darah nggih napa mboten? Darane dalang pagupan dhuwur, manuke neng gantangan ning ingsun ngarepe omah dirajek ya insyaallah laka maling nyolong manuk nggih napa mboten? Manuke kacer, manuke manuk apa pirang-pirang nemen ditrenteng kabeh, monene ya pirang-pirang nggih napa mboten? Iya, tapi sing gawe heran manuke pada aman-aman, manuke ora ilang, tapi manuk sing jero sarung pada bleberan. Lah, kuwe nyuwun sewu. Ngalor satitik maneh ana desa arane tembok, temboke papat, tembok luwung, tembok bencaran, tembok lor, tembok kidul alhamdulillah. Ngalor satitik maneh ana desa arane lemah. Sing ngomong lemah sahwat siapa? Desa lemah sahwat lah kasih ngono ngolah. Nyuwun sewu. Lemah dhuwur insyaallah udan galdina ya ora banjir Allahumma ya robbal. Ngalor satitik maning udane terus galdina jebule milih maring gendeng, milihne maring talang. Komplit apa komplit? Sing talang jebule tiba mengingsor maring kali gung desa we desa nyong lagi kada desa kaya ya Allah, sing mau jebule karo desa kali gaya mo lo kan desa Kaligung si panyemplung ya Allah nyong si mau ngotor-ngotor jebule hanya pelampiasan saja. Wetenge kaku nemen yakin nyong kita kudune mangan saten dia. Ora ya Allah Ustaz Salam itu hanya biasa-biasa saja, nggak seperti itu. Kanda sate ya ora pengen ordoyan sate kalem bawis premen orde sijane piben sako dipenyung gelem siji. Ya Allah, wong wadon akan nyauti terus kan degene isin siji apane sako dibegelem. Lan iki sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing wakali gayam jebule milih maring wangan sing wangan jebule bebel anak desa. Lah kuwe akhirnya apa nyong ora ngerti pekiringan siapa ya priben nyong nyuwun sewu ki akhirnya orang manjing wangsalane nyong ya aku mohon besiki maning nemu wis pekiringan priben ki ngarange. Pun sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun langsung ke intisari Isra wal Mi'raj nggih panggih. Karena biasanya pengajiannya mulai tengah 11 berarti lu pada tengah 12 nggih ngaji sajam baca suwe-suwe yo yakin. Ngaji dong suwe-suwe. Mau balik ya paling embu ya kelalen. Nyobek kelalen. Oh nyong kelingan embu halah. Oleh nerangna temenan temenan juga kelalen tok. Pantakoni sing lanang priben hasile kosong-kosong. Kita Jepang oh. Niki nyuwun sewu. Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam suatu riwayat niki nyuwun sewu mbok pilih kula salah ya pangapurane wong Ustaz Salam yang menungsa biasa sing ora lepas saka khilaf lan salah nggih Bu nggih. Jadi sebab musababe Kanjeng Nabi Isra niku Kanjeng Nabi merasakan sesuatu yang sangat luar biasa. Ditinggal istrinya sing ayu denok. Wah ya, muni denok siji langsung denok. Maksudnya sing ayu, eman, loman, dermawan, ana nang pekiringan. Temenan. Nyong ngandel song pekiringan anak paling ayo tapi kadang emane kan dong-dongan. Iya ya emane dang ada uang aku sayang nggak ada uang abangku tendang nggak ada lawang ngaplang-ngaplang jengkangkang. Ya Allah Gusti Pangeran nyong yang ngerti yo wong sampean kadang ayu nepe ya Bu ayu nepe jangan apa sing lanang bayaran akeh tang laki-laki ya para anake denggo. Pengalaman sendiri bojone nyong sih
Pun sallu ala Nabi Muhammad. Ditinggal seorang istri yang tercinta yang bersama-sama memperjuangkan agama Islam dengan hartanya. Siti Khadijah adalah saudagar kaya yang luar biasa, meminang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh hartanya digunakan untuk berjuang di jalan Allah. Allahumma. Ditinggal malih dening pamane, nggih napa mboten? Paman yang selalu menjaga dari gangguan orang-orang kafir ketika menghina Kanjeng Nabi, ketika melecehkan Kanjeng Nabi. Masya Allah, setelah ditinggal orang tua ini yang sangat penting, Kanjeng Nabi merasa susah, mulanya diarani amul huzn, tahun kesusahan Kanjeng Nabi. Akhirnya sholat teng sampingnya Ka'bah, akhirnya niku teng Hijr Ismail Kanjeng Nabi niku doa maring Gusti Allah. Akhirnya malaikat Jibril turun maring Nabi Muhammad, ya Muhammad, apa jenengan purun kerso kepanggih kali Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad, nggih kula purun. Akhirnya niku malaikat Jibril sowan dhateng Gusti Allah. Akhirnya niku malaikat Jibril dikengken mundut kendaraane. Napa Bu? Pajero, onta, buruk, onta, ngancelang salah, nyuwun sewu. Mending ngancelang bener ya. Pun ora apa-apa, ora merame wong daripada sampean etong ora jawab to liyo. Niku buruk nang swarga, liyane pada seneng kaya sampai nang pojokan. Ya Allah, kayu susah nemen wis kering ya. Biasanya nang pojokan biasanya kering biasanya. Kita kayaknya ora. Akhir apa ditakoni, pripun saged kok jenengan ki batire pada seneng kon susah dhewe kan katun nyongkeng pengen ketemu karo Nabi Muhammad sing jare makhluke Gusti Allah ning alam dunya. Akhirnya karena curhatane buruk niku akhirnya niku apa dipundhut atas izin Allah buruk kayak niku. Akhirnya niku mundhut kanjeng Nabi badhe dipun laksanakaken Isra wal Mi'raj. Mulane Rajab hurufe pinten Bu? Rajab hurufe pinten? 3 apa? Bahasa Arab sih sampai ngertine gedhe ROJAB Rajab 5. Ya Allah, wong lagi kanda bahasa Arab, lagi kanda Rajab nang bahasane Arab po. Karuan Pak Ustadz nyong awit cilik ora tau gandeng Arab ya ora. Arab gandeng. Niki nyuwun sewu, Rajab niku hurufe kan 3 ro ja be nggih. Kayak contohnya telu kiye ana wong tua duwe anak sekolah madrasah, ya Allah ndeblege ora umum. Wong pekiringan ta mending bayar. Bulanan kayong pirang-pirang bulan orang bayar. Ustaz areng ngintim-ngintim bocah ya. Ki bocah sing ndeblek ora tau bayar SPP ya. Dalam kantor di sidang kemene. Apa Pak Ustaz? Semene. Aja takon-takon. Ingin. Di sidang. Ki ngowaken bapane kon. Apa sih? Wis meneng bae takon-takon bocah kok nya aja dikepret apa Ustaz. Ustaz galak menom. Wong 5 bulan durung bayar Ustaz gering tahunan nom. Cuman sewu Ustaz ngain surat akhirnya bepat kabe tapi bocah orang ngerti. Bepat kabe ya pat kaya ro pat karo kening kapal miki kaya ora apa dibungkus dikuel-kuel kek wakan apa-apane. Makasih. Ya makasih. Wakan apa? Pak. Apa? Sunat. Ya selenteng ya. Nyuwun sewu diwaken apa-apane. Apa sing Pak Ustaz siapa? Ustaz salam. Oh iya wis dibuka jebule bapane bapak kabeh ya pat kaya kok bayar. Aduh makane urung bayaran. Akhirnya bapaknya pinter maning karena gemen sekolah madrasah tapi orang lulus. Lumayan kelas loro nyoba orang lulus sampai kelas loro tok tapi kan lumayan jauh. Akhirnya bapaknya nulis surat maning orang kalah karo Ustadz. Sin pat kasa bepat kabe ropat karo apa sabaro lah. Ustadz kondisi sabar terus. Reke wakana Ustadz, apa sih Pak? Wis wakana, ya. Wakana Ustadz, apa? Ke sing bapane, apa sih? Buka. Sabaro, astagfirullahaladzim. Ustadz uripe kon sabar terus.
mulang madrasah sabulan 1.000 kok ngene sing sabar. Anaknya 5 sabulan 1.000 mau tuku sabun, mau tuku rokok, mau tuku ora nyata. Tapi tolong aja hitung-hitungan matematika ya Pak Ustadz. Walaupun madrasah 1.000 sabulan pengalaman kulo anger ikhlas berkah. Allahumma wis aja dibahas wong keta wong etung-etungan kabeh niku rezeki sing ngatur Gusti Allah. Nggih Bu, wis Rajab Rasulullah jime Jibril bene buruk iku isyarat Pak, isyarat. Rajab iku peristiwa yang agung yakni Isra wal Mi'raj, yang melakukan Isra dan Mi'raj atas izin Allah, malaikat Jibril, Rasulullah dan buruk. Rasulullah, Jibril, buruk, Rajab. Nggih napa mboten? Wis kowe makna ana sing maknane kados niku. Ana sing maknane maning Rajab iku hurufe 3, ro iku rahmatullah, rahmate Gusti Allah, jim jirmil abdi dosane kawula, birrullah kebagusane Gusti. Mula ing bulan Rajab nyong sampean kabeh kon padang lampahi kebagusan rumangsa, nyong sampean kabeh dadi manungsa urip ning alam dunya nglakoni rumangsa dadi barang-barang sing semangat to Pak. Ayo lemes nemen sih Pak. Ya Allah Gusti Pangeran, akhirnya nyong melu lemes kaya kiyo. Wis nyong ngadeg kaya kiyo ora sambil nginung, sampean sambil nginung sambil utut piye kaya lere. Repote dadi uripe ning alam saben dina nglakoni ora Senin ora nggih napa mboten Pak? Mulane Rajab ayo perbanyak kebagusan, kebaikan dilakoni. Sampean kabeh mampune nopo? Mampune maca donga Pak Ustadz. Apa? Rabbil firli warhamni wa tub alayya, Rabbil firli warhamni wa tub alayya. Ngaji karo Bu Ustadz kaya kowe parang ning omah macane Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fwani. Anake ngomong lagi sembayang nek ora donga sing Ustadz kudu kaya kowe mah. Siapa? Rabbil firli warhamni wa tub alayya. Oh kue ping pira ping 70 sore 70. Allahumma bukan mampu maning puasa para bapak eman Pak. Lah apa Ustaz Ramadan penyong bolong-bolong wong kowe Rajab sadina bapak ya oleh ka nggih. Maka insya Allah sampai kabeh puasa sadina tanggal 1 wis kelewat, sampai 10 dina ya wis kelewat, bukan gurungnya tengah-tengah ora jadi masalah. Sebab apa? Sampai kabeh nalikane besok ning dina kiamat Pak niku wong pada ngorong kabeh, kecuali para ambiya, para rasul, para wong-wong soleh dan wasaumu Ramadan, wong sing wasaimun fi Rajab, wong sing pada puasa ning bulan Rajab. Shallu ala Nabi Muhammad wa sholli ala Muhammad. Mula niki penting kanggo nyong sampean kabeh endah apa meningkatkan kualitas keimanan kita. Setiap tahun kita ningkat imane. Wingi nyong ora tau puasa, alhamdulillah ke puasa setengah ribu apa setengah hari. Pangapura ingkang katau setuaya setengah hari isin karo anake nggih. Niku pun tambah maning sampean maca istighfar mulane bulan Rajab, bulanan, bulan Saban, bulan nyirami. Bener? Iya bener sih. Tapi berasa kok ngopeni ya. Yang ngopeni nyirami pada bae sih. Ya wis nanya melu sampean bae wis. Ya ora apa-apa wis. Ya disirami wong mau disirami apane wong banyu nang ngingsor. Monggo bulan Rajab, bulan Saban. Taksi rami nganggo larutan tuli wis. Alhamdulillah Bu. Ya Allah kulune lega nemen. Ya Allah. Masya Allah berkah donga ya Bu ya. Bulan Rajab, bulanan Nuri, bulan Saban rame, bulan Ramadan, bulan Mani, mugi-mugi kula menangis sareng-sareng sholatullah salamullah ala Rasul
Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Setelahnya itu Kanjeng Nabi niku Bu badhe melaksanakan perjalanan, diperjalankan nggih Bu nggih. Berarti anger diperjalankan berarti ana sing jalan. Mulane aja maknane perjalanan. Nek perjalanan bisa jadi Kanjeng Nabi melaku. Makanya jarak antara kota Mekah ataupun Masjidil Haram tepatnya di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa Palestina niku jaraknya 15.000 km antara Tegal sampai Surabaya. Kalau ditempuh dengan onta iku kira-kira 80 hari. Suwe apa suwe? Suwe apa gelis? Karena itu diperjalankan dadine gelis. Wis gampangan logika ngaji, sampeyan kabeh duwe jam tangan nggih Bu. Sampeyan duwe jam tangan, kira-kira mutere pirang jam? Sadina sawengi. Sadina sawengi pirang jam? 24. Tapi karena sampeyan sing duwe jame dibuka, diputer gelis apa ora? Gelis apa mboten? Karena Kanjeng Nabi ana sing nglakokaken yakni Gusti Allah. Mulane ning Al-Qur'an asro orang nganggo saro. Angger saro maknane mlaku, angger asro dilakokaken. Pada baik karo lafat dakhala mlebu, tapi adkhala ngleboaken. Nggih napa mboten? Lah niku mulane nganggo asra fi'il mutaaddi sing butuh maf'ul. Maf'ule sapa? Yakni Kanjeng dikuati kelawan bihi. Wis luar biasa. Shallu ala Nabi Muhammad. Sehingga perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi niku berhenti di 5 tempat Bu, di 5 tempat. Akhirnya malaikat Jibril monggo Kanjeng Nabi kaulo aturi saantawis salat teng mriki. Jare Kanjeng Nabi niki napa Jibril? Niki Thaibah. Sinapa Jibril? Niki panggenan sing bakal besok nggo hijrah sampeyan dari Mekah ke Madinah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Melampah maning Kanjeng Nabi mandap malih Kanjeng Nabi monggo kula aturi salat saantawis. Niki napa Jibril? Niki namanya Bethlehem. Bethlehem siapa? Mbuh orang ngerti. Sampeyan orang ngerti. Bethlehem niku tempatnya Nabi Isa dilahirkan. Akhirnya melampah maning niku maring sing arane Sajarah Musa, wit-witan sing nalikane Nabi Musa niku berteduh kala dikejar-kejar oleh Raja Fir'aun. Munggah maning Kanjeng Nabi mandhap malih wonten ing gunung Tur Sina. Terakhir Kanjeng Nabi mandhap wonten ing Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niku mandhap salat 5 tempat. Itu isyarat para ibu, isyarat bahwa ketika Kanjeng Nabi Mi'raj akan mendapatkan 5 salat 5 waktu. Shallu ala Nabi Muhammad. Sehingga ketika pan munggah niku Kanjeng Nabi, ya Allah niku Kanjeng Nabi proses perjalanan mundur niku luar biasa. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kanjeng Nabi niku akan diperlihatkan oleh Allah tanda-tanda kebesarannya Gusti Allah. Kanjeng Nabi ningali Bu niku wonten sekelompok golongan sing nandur pari, cara bahasa wong pekiringan, nandur pari ceblok tuku langsung paneni. Tandur ceblok panen. Penak apa penak Bu? Niku Kanjeng Nabi tanglet niku sinten Jibril? Niku golongane wong-wong sing ning dunya sing gelem ngluhuraken agamane Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong-wong sing gelem pada mulyakna umai Gusti Allah, ana bangunan masjid, ana bangunan musola, ana bangunan TPQ, ana bangunan majelis taklim, gelem pada ngrewangi syukur-syukur kelawan hartalan bandane. Allahumma amin ya robbal. Niku wong-wong sing kados niku Bu, mulane nang dunya sampean kabeh untung masih diberikan kesempatan nggo apa, nggo amal sedekah, nggo ngluhuraken agamane Gusti Allah. Mumpung esi urip, repote ngutang wis mati, olah bita apa-apa, olah bita
ora bisa apa-apa nang alam kubur. Kudu molak malik yang amale akeh seneng amale satitik ya dipek kok nggih. Mulane mumpung esi sampean urip ning alam dunya monggo kaya pengajian kaya iki dibantu guyub rukun Allahumma mulane niki mushola alhamdulillah nggih Bu nggih sampun dibangun wis engko pembahasannya mangke nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi melampah mali niku wonten tiyang wadon niku awe-awe Kanjeng Nabi mriki Kanjeng Nabi orang lirik orang lengok Kanjeng Nabi bablas. Akhirnya niku barang wis adoh niku Kanjeng Nabi tanglet niku sinten Jibril sing ngundang-undang kula. Jibril dawuh niku golongane Yahudi senggane sampean Kanjeng Nabi making lirik umate sampean panugati Yahudi kabeh. Ya Allah Gusti untung Kanjeng Nabi ora lirik gue anak untungnya para ibu, tapi kenyataannya di dalam alam dunia yang umat Nabi Muhammad orang-orang Yahudi terus akan mengajak wong-wong Islam endah masuk ke agamane nggih napa mboten, terus menyerang umat nyerangi orang nganggo tembakan, nyerangi orang nganggo bedil, orang nganggo bom atom, tapi nyerangi kanggo sesuatu sing alus nemen lewate apa? Lewate telung perkara. Monggo ibu-ibu diperhatikan, wong-wong Yahudi panyerang wong Islam endah sampai wong Islam iki ku metu sing agama Islam endah melu Yahudi kabeh. Nyerangnya sing pertama lewat apa? Lewat pakaian. Bagaimana pakaian itu supaya anak-anaknya wong Islam ke aduh sing pengajian, aduh sing kiai, aduh sing ustad nggih napa mboten? Nyuwun sewu kita wong sampean kabeh katone muslimah nemen nggih, bapaknya solehah nemen nggih napa mboten? Iya, terus gun pada ngaji sing tua-tua, sing penting sing diserang nom-nome. Mulane ya Allah pakaian sing kurung gede, sineng tukang jahit ya wis dicukuti. Nggih napa mboten? Oli jahit tanjuk meneh Bu, roke. Tapi blekane sampai sidratul silit gitu ya. Ya Allah Gusti ngandel orang ngandel titene yang kayak pedang dut siang. Ya roke ta samene dan goyang Masya Allah. Makanya bocah sampean ngilang sing ngingsoro ya. Gawane beting okrok. Kelingan yakin gemendang cilik ya Allah Gusti Pangeran. Pangapura ke pengalaman masa lalu. Ya ora, paling sadelat kaya ngono. Aja muni ngilang sadelat tok karo liwat. Oleh ya yo karo lewat. Tapi sajam. Pangapura singkata apa maning saiki modele ya Allah bocah saiki wis ayu-ayu nganggone rok Hawaii, bukan guru ngerti ke rok Hawaii ke Bu, rok Hawaii paham? Rok Hawaii kuwe sing dengkul anjuk ngingsor kuwe arane rok Hawaii. Apa Bu? Hawaii. Lah anger sing dengkul menduwur arane hai. Kuwe. Lah anger rok sing pas neng bokong kene sing SMS yang pakai melurut separo kue arane rok aduhai ini kan nyuwun sewu kata ya Allah Masya Allah kulupi kata ngelus dede lawang lagi pan pengisian nganggone mobil awan-awan jebule lampu merah ya Allah Gusti dua remaja yang sedang jatuh cinta motornya piksen burine jengat nadel nggih napa mboten Masya Allah sijine jalanange ya Allah rada gering ya nyuwun sewu bocah wadone rada lemut wis kaya kowe wis gedhe ngerti awake gedhe kaos adine denggo iya akhir kaya rada nyamut-nyamut priben ya Bu rada metekel loh mulane ya Allah wis kaya kowe jemplang ngono diplang rongna kabeh kaya kowe ngene lepis ngene jempit separo nyong lagi lampu merah astagfirullahaladzim jare sopire dat dosa dat iya dosa astagfirullah mulai nyong istighfar sih Mas iya Pak Ustaz istighfar sing akeh astagfirullah tapi yang go step sedek ya Allah yang salah sapa wong nyong ora niat deleng nggih napa mboten iya nyong ora niat deleng mulane nyong pengajian kuwe nyong senengnya ngaji karo ibu-ibu apa maning ibu-ibu ngarep kabeh nyong seneng nemen sebab apa faedah loro siji faedah sedekah ilmu loro vitamin kan ya
Bisa meneh biar ngono ya Allah Gusti. Wis pokoke aja melu-melu angger maksiat aja dideleng nggih napa mboten? Wis akhire ini pun apa amnamaning pakaian sing arane pakaian bupati. Merem. Nyombe ceramahe merem ka yo. Delengna sampean kaya wedi. Mulane aja nyenggake kiai. Oh disengake maning. Kongone kiai meremnya ngomongnya be merem delengna sampean wedi. Pangapura ya yo. Muga-muga saduluran ya yo. Ya Allah Gusti Darsina. Ya Allah Gusti. Kudu Darsina. Saparane. Ora Tina. Ya wis lah. Kacek sacuwil kali yuk. Ana sing ngarane pakaian bupati. Ya denggo. Bupati siapa? Buka paha tinggi-tinggi. Lah sing wadon sekwilde. Sekitar wilayah dada. Kayak bisa gemuyune sakayam ya Allah Gusti kebe. Lucu nemen ngono. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, wis aja mono-mono lah, aja mono-mono ya Allah. Nyuwun sewu para bapak, dengan adanya pakaian yang seperti itu, maka anak-anak kita akan dijauhkan dari tempat ibadah. Lho kenja pan maring musala neng kene katoke pokek. Nggih napa mboten? Kaosene kene brem-brem nggih napa mboten? Ora mungkin. Akhirnya kan pada sungkan maring pengajian, sungkan maring tempat ibadah. Nggih napa mboten, Pak? Mulai dijauhkan anak-anak Masya Allah saiki pada kualik sing wong lanang nganggo pakaiane jawatun sing jawatun nganggo pakaiane lanang wis Masya Allah kudune sing hati-hati iki zamane wis rusak akeh pemuda sing akale pada rusak nganggo pakaian nganggo celana dengkule kroak ngalor ngidul ngetan ngulon kaya wong sing jawab sampean ngomong kanyong dibrengkolang nyong ngomong kayo sing ngomong soak nyuwun sewu dan saiki celana wis krowak tindikan nanti rambutnya abang kongkon bokene tok apa mak bocah sing kan kaya kuwasa tok apa ganjel tok ganjel arek Jarto sih ya Allah Pangapura kayak mana sih Jarto Pangapura nggih aja dugal kita contoh kayak diundang na Ustad mutamakin contoh nggo ngisi ki ya jaman mama lagi jaman Ustad jare miki Ustad Jainuddin lu ngasih kayak Ustad mutamakin diundang jare anak kayak mulama isin kokon mana kayak isin muma isin mana makas gagian awalnya terpaksa mangkat atau Darto ya yang atau kayak comong camping barang neng dalan ngundang kancane dul si dul anangnya si dul ngapurane ya Mas Dul ya dia berarti ngepasi berarti ke si Dul orang apa Dul insya Allah sampean gede wong apik nyatanya dikongkon sih kongkon Darto Dul main Dul apa Jun yuh melu nyong maring di wis melu nyong jebule barang ngarepe Ustad kayak Dul manjing mana Dul tundang na Ustad kon maring mamane nyong kon ora wis nyong kaya isin kowe pakaiane be kosowan maring Ustad be wis isin apa maning ngajine nggih napa mboten kowe pakaian bu pakaian mula sing hati-hati pakaian ya Allah Gusti wong saiki lucu apa kayak nangka-nangka gedang di pakaiane disarungi dikrodongi lho kok bocah saiki ora diapa-apaken ya Allah wong nyong weru dewek bocah saiki sekolah katoke samene bonceng pacare sijine nyikep cek tangane ilang siji mbu sijine maring dinya ora ngerti kan angel aja gemuyuk sana gemuyuk primen sih Pak lah nyong kan ngomong tangan ilang siji nyong tau rasa takon tangan ilang siji maring dia orang ngerti op dadak nyong mentakon tangan siji maring dia ngono ngisi temen lah aku akhir Masya Allah anaknya wadon nyuwun sewu ngalor ngidul gandengan kebuyune keri maning ngalor ngidul gandengan ngetan ngulon boncengan akhirnya kayak sarung beda di ngeringer durung pada nikah wis pada mblenger nggih napa mboten kowe terjadine kayak kowe akhirnya apa goreng kerupuk nganggo lengah wis dipuk-ipuk tinggal lunga Masya Allah nggih napa mboten akhirnya bocah wadone nang kamar rong dina ora metu
jebule nyanyi aja diterbangi mas ke soalnya lagu Sunda mas anak bele wis paling bung plak plak bung paling kayak pangapura ya mas kalau mas aja dipikirin mas wis pokoknya nggak usah wis insyaallah terbangan awake gemeter tangannya abang lu bare mangan wis kalem insyaallah iya iya bangsanya mesti bangsanya kue rela mati tapi tidak rela ngeli betul pangapura sar guyon sar kalem sar kaya datang bangsanya awas kayak ngoke ini orang ngapura sar saya selalu hormat kepada bangsar sallu ala Nabi Muhammad guyon sar kaya ku benda takin dimentem mau balik ora di robrong-robrong maning mana oblak dewek aja kaya awas kayak angger kaya kowe titene berarti sampean dugelan wis pokoken ngerti wis pokoken wong pekiringan ngaji li yang ngerekas ngaji dugal ya ketara orang undang maning betul pun sallu ala Nabi Muhammad niki anjuk ndi Bu pakaian nomor lorone panganannya mulai diserang bocah nom-nome niku sing diserang kelawan obat-obatan minuman terlarang nggih napa mboten iya komik obat watuk tukune 15 dinung kabeh nyong ngerti karena saya spesialis maksudnya spesialis weruh-weruh wong-wong sing pada ngenong komik 15 nyuwun sewu ku arane beng wong kadaluar apa arane overdosis bareng ning kakek nyorenak Bu nggih napa mboten ora sang nganggo komik sampean ngenong sak dream wis sing sawo yen kaya aku pedebak ora sendatak tuku komik wis pangapunten akhirnya apa bocah-bocah enom diserang kelawan barang-barang sing kados niku akhirnya nginum obat-obatan terlarang matane abang bareke glayaran nendang lawang boro-boro mikire sem kowe ning kono kowe kudu dieling-eling nyong sampean kabeh sing dadi wong tua sing hati-hati nggih napa mboten aja terlalu dibebasaken nggih nomor telune adalah masalah gambar-gambar pornografi ya Allah ngileng TV saiki ya wis modele kaya kowe jare mone kudu pornografi tapi nyatane ana iklan Rexona nggih napa mboten iklan Rexona keleke ngono bocah nyong deleng ngomong iki keleke putih ora kaya keleke umi kaya kowe angel maneh ya ampun nemen bocah nyong ya Mune keleke putih ora kaya keleke manene maksud. Menak kaya berat anakin. Kening kono ya Allah Gusti, deleng TV iklan tembe iklan sing gawe nek maning delenge ta film kaya Indonesia ana apa? Iya, ridho ilahi, karunia ilahi yang mana menonton itu akan menjadi orang tambah lebih baik malah justru salah. Deleng film Indosiar, delengnya premannya tukang mendem, tukang wadon, tukang judi, barang pan mati bisa la ilaha illallah. Akhirnya sing deleng justru nyompan kayak kendingin enetang mati la ilaha illallah. Gampang teman. Wong sing sembayang galdine belum tentu bisa maca la ilaha illallah. Gini mboten? Kowe marahi kayak kowe mulai deleng TV aku kudu disaring-saring kadang deleng TV melu-melu apa ditiru cinta SMU wong pekiringan tiru-tiru nggih napa mboten bocah desane tiru sekolah aduh ora gelem laku nggih napa mboten ngamuk jaluk tuku motor kudu dituku ya Bu ngutang mangkat sekolah njaluk kayak sangune 20.000 nggih Bu lingkodang mangkat karo pacare metu apa meneh dina Sabtu karo minggu akhirnya karena kesenengan lunga karo pacare Sabtu Minggu akhirnya ora hasil ilmu hasilnya putu ora kerasa nah kuwe kene ki aja seru-seru Pak kucing be akhirnya duga lo ya kowe meneh nang kene sih akhirnya manjat pengen mangan klengkeng kok duger si klengkeng laka sing mangan wong nyediakna kiai pirang-pirang nemen wong kiai keisinan tariah kapsa ki bukan pengen ngerti kiai keisinan senajan sampean gawe gedang salengen-lengen Ambon masa pangan beli dong mangannya cangkeme mesti ngono sing ngomong Ustaz cangkeme ambo siapa
mangan klengkeng pan mangan jadi dileng nanggara bicara bana Ustadz mangan klengkeng toko nemen kayak aku ya Ustadz sinom kala-kala sende wis lapa jareng bupan bulukan bupan apa jamuran pambeli bungkus bae ya ngerti ganing ya udah bisa belanyong nemen yakin belanyong nemen makasih ya Pak kok sampean taken gedangnya ya siji bae ya ya Allah sallu ala Nabi Muhammad wis pragat samono sing terakhir aja suwe-suwe ke akhirnya Kanjeng Nabi niku munggah pikantu amanat kudu oleh-oleh Bu wong ngaji Isra Mi'raj aja muni oleh-oleh amanat sing Gusti Allah yakni salat Bu keh pentingnya salat Gusti Allah ngongkon menungsagon puasa cukup dengan Al-Quran apa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum cukup dengan Al-Quran Gusti Allah ngongkon zakat cukup dengan Al-Quran wa mimma rozaqnahum yunfikun Gusti Allah ngongkon hajian nang Al-Quran tapi ketika Gusti Allah pan ngongkon Nabi Muhammad karo umatnya sholat Kanjeng Nabi diangkat munggah maring langit berarti niku istimewa napa mboten istimewa napa mboten istimewa contohnya barang sing istimewa apa Bu emas sampeyan pan maring pasar sungkan titip tanggane titip bongkrek yo ya yang titip tinggi terasi yo titip nah barang rencekan sih nah aku loyang sekilo tapi barang pantuku emas titip apa ora bojone meriang-meriang mangkat dewek tuku emas titip nang garong nang ngapang dalan ya Bu karena emas iku mahal dan luar biasa tidak bisa dititipkan kudune nyong langsung mangkat dewek kayak sholat ku istimewa mulanya Kanjeng Nabi diangkat nggih napa mboten Bu, mulane ambil kita urip ning alam dunia kowe salat. Wis apal kabeh yakin sung gelem sugi wis apal kabeh. Salat pokoken salat ke masjide musala namine apa? Babus salam. Pangapunten nggih, kula tak tanglet angsal. Niki tukange saking pundi? Sing gawe musala niki tukang saking pundi? Pekiringan. Jos pancen tukang pekiringan pancen jos. Top wis pokoken pentol wis pokoken tukang Mekah bekalah ngandel bleh tukang Mekah karo tukang pekiringan hebat tukang pekiringan bisane takon Bu temen takon kae langsung bisane karena apa tukang Mekah nggawe masjid gede-gede kayak kae deleng on TV sesek beli sembahyang sesek kok ya sesek ki musola cilik-cilik dinggo sembahyang lega apa sesek lah hebat nanti berarti hebat tukang pekiringan musola cilik gue sembayang lega gana tukang hebat gue sembayang sesek terus kayak hebatnya tukang pekiringan kayak kue kayak aja ngecek ya nyong ngecek ya nyong kan ngomong bisa nemenin ngecek primen kayak ngaji kok nggih tak sholawatan oleh ya Allah Gusti musolae modele antik betul disawang ya kayong apik tehle nganggone keramik lampune nganggone listrik Philip suara nyambung ora apa Darsono ulangi maneh ke gara-gara ke gangguan satelit nyuwun sewu kok iya ya Allah musolae modele antik disawang ya kayong apik tehle nganggone keramik lampune nganggone listrik sing jamaah akeh bocah ana wong tua loro watuke aku ya Allah Gusti Pangeran penuh terus ya nyong kan mikir lagi ngomong nang Amerika ayo orang ngomong nang kene lah ngomong ngene kebek terus nyong ya ora takon nyong lagi nang Amerika kada nang kana kok nyambungin kene kebek terus ya berarti alhamdulillah berarti hebat nggih napa boten mula
Pangapunten ingkang kathah kula sampeyan kabeh sawise Isra Mi'raj muga-muga niki musala dipun jaga jamaahe. Allahumma. Niki musala digawe nggo apa sih Bu? Salat. Aja nggo salat tok. Salat jamaah. Angger nggo salat tok, modang wis bisa salat ora meni langgar salat ing kamar iku lho. Iya Pak. Wong ngene lanang wadon pe gegene Pak wis adon kok lagi udut. Kon tuli kena mana engko nyol lagi sinetron kowe ya bareng pinter salat ora gelem mari musala. Mulane pangapurane nggih Bu. Bu. Mulane ke salat apa musala dijaga jamaah. Allahumma. Allahumma amin ya robbal. Karena nyuwun sewu sing arene salat niku berat Bu. Salat niku berat. Nggih napa mboten? Berarti priben nyong pantakon salat garo ngunjali watu satrek abot endi Bu? Abot salat kayong tau ngunjali tariya mone abot salat sing ngunjali wong lanang nyong takon madhepe mana maksudnya isin karo wong lanang abot endi Pak ngunjali watu satrek garo salat kayane tak sawang-sawang tak abot salat sebabnya apa ngunjali watu borongane 300.000 satrek barang luhur-luhur keselem mendekung mangan udut ngisore gandulan iliran jadi keleker turu barang turu tangi jam loro gugah kancane jun tangi jun cepet borongan langsung diayap ngunjali maning salate tinggal yuk barang-barang tetung Bu sadina sawengi kewajiban salat ana pirang waktu 5 yuk barang-barang duhur ngitung tak gampang sing abot barang-barang ngitung tak gampang sing abot nglakonane angger sampean kabeh pengen dites dengan keseksamaan sampean kabeh melaksanakan yakin salat ke wajib sampean tak tes kira-kira sampean purun apa mboten Bu sampean aja salat subuh dibayar 20.000 purun mboten hebat Bu sampean tak bayar 50.000 aja salat subuh purun nyanyong dosa ya orang lagi sholat sih kita ngetes 1.000 sih boten lah suara mau disambat sarahan biar sembahyang asar kah ngandel beli lo mau disambat sarahan kon jam 3 mangkatnya jam loro dandan kayak celengan disambat jam 3 dandannya awet jam loro kayak celengan barang jam 4 asar pan banyu wudu eman pan banyu itu eman 20.000 boten 50.000 boten 1.000 boten 1 blok tayang monggo kue tes senyong kayak kue 50.000 mo 20.000 mo 1.000 mo sarahan orang sembahyang asar malah sing gawe lucu ana wong tua sarahan mari ke Malang meluk mangkate lu bar duhur anjuk mana isya jebule barang balik keselemen anake takon mak apa mau mama kayong sarana do nemen sih mak ngendi Pemalang mau asar karo maghrib sembahyang apa orang ya ora bisane sih mak Gusti Allah ngarti kon ka nek Gusti Allah ngarti astagfirullahaladzim ya Allah Gusti pangeran kowe ngarana wong-wong kaya kowe jare sampean pasapora kowe pasapora sing gawe lucu maning ya Allah anake pan maring langgar bapane ngomong kemana melanggar bisa dan mana gagian titip bapak oh iya wis anaknya nurut titip barang sembahyang nudinge loro atahi asyhadu alla ilaha illallah tanggane kancane ngomong Jon bisane nudinge loro miki bapak nitip siji nitip oli ya oli ya Allah mulane ya Allah kula pengen eta pengajian endana perubahan Allahumma maksudnya perubahan jamaah sholatnya dijaga temenanan Bu yakin Bu ya Allah Gusti Pangeran dijaga wong musola saiki musolanya kan ngomong musola apik-apik antik-antik mung cuman sing adan ya kue terus wong tua mlakune halus nemen wong mangkat nyuwun sewu mangkat jam tengah 6 manjuk neng musola subuh nyuwun sewu ya Allah ada nabi delengna ya Allah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad Allahumma Allahu akbar nyuwun sewu aja jengkel ya Bu kayaknya lagi praktek neng kana ya semua aja jengkel pokoknya
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Klisen bae aja suwe-suwe. Wis praktekna ora apik suwe. Akhirnya kas kowe salat sunah puji-pujian. Astagfirullah Rabbal baraya. Adzan pertama jam 12 kurang, komate keri pan jam 1. Bayangna wis puji-pujian pan jam. Barang tengah 1 kesel mendan ya. Puji-pujian lah kasih ngin banyu. Akhirnya metu mushola karo neleke. Astagfirullah. Lah kasih teka maning. Nyong pan dhewekan to kaya ki ya. Ustadz pada maringan di siang. Astagfirullah. Mushola babu salam. Pengisiannya sing ngisi kiai salam. Jebule liyane assalamualaikum kabeh. Kala-kala puji-pujian maning sampai jam 1 kurang seprapat, jam 1 kurang seprapat metu maning. Astagfirullah. Wis tutup. Wis. Ya wis lah. Komat melasis pokoknya kena sibe melasis. Lah akhirnya sholat garung rutu. Allahu Akbar. Nyong kan wis ngomong aja nyong. Sami Allahu liman hamidah. Dasare padan rocok kabeh ka. Sami Allahu liman hamidah. Dang bedel kasih ngene sarung ka astagfirullah. Ya Allah Gusti. Sembayang gareng rutu kaya kepriben kowe. Masya Allah. Duhur lah kasih marani, asar lah kasih marani, kala-kala dina minggu, kiarane wasapa bunyopan ngomong wader mun bukan ngene nader, mun nyuwun sewu. Anak laka, anger anak meneng bawis. Aja ngomong-ngomong. Jebule barang minggu, kala-kala dan dewek kayong rada kesel dugalan apa, sembayang rutu terus, badaya lah kasih ngene sarung, sarungnya Gus Dede. Nyuwun sewu guyon iki. Akhirnya apa? Jam 09.00 adzan. Dina minggu jam 09.00 adzan. Iso meneng bae jegemuyu apa? Ki lagi pan adzan dhisit. Jegemuyu tole jam 09.00 pas jam 09.00 langsung. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jebule wong pekiringan lagi pada gawe gesek, gawe iwang, bakar iwang. Wis dagang marani kabeh dongen wong kentire sapa sih? Parane ora lanang ora wadon, sing wadon yo tetep tapi dejeg-dejeg kaya ki yo. Marani jebule kumpul kabeh ning ngarepe musala babu salam. Wong edan. Ya wen adon ya, Pak. Akhirnya barang kas adan, ya Allah, sing ngomong wong edan sapa? Lah nyetak tele ki apa? Sampeyan edan apa, Wak? Jam 09.00 adan. Si sana nyong edan, dongen sing edan nyong apa kawan? Lah rikau jam 09.00 adan. Lah priben? Nyong luhur adan lah kasing teka. Nyong asar adan lah kasing teka. Lah nyong adan jam 09.00 rika teka, sing edan nyong apa kawan? Wah, rongo. Mulane tolong bersiki dina minggu jam 09.00 adan ya. Pangapura Pak. Ya Allah Gusti sallallahu ala Nabi Muhammad. Aja dianggap nyong guyonan ya Bu. Ki serius. Si bisa sampean gemuyu primen. Lah wong priben kondisi saat ini kita itu disibukkan dengan pekerjaan. Seakan-akan itu kita akan mencari dunia seisinya. Tapi ingat dunia itu semakin kita kejar, semakin dia menjauh. Tapi kalau kita berhenti sejenak, duhur, ingat lagi ada darmun melasi batiri. Nyuwun sewu, gedine darmun orang groto. Sing insyaallah ikhlas. Idan adannya sampai mati ya. Insyaallah. Asar istirahat. Ya, sibuk aja meneh sibuk. Siapa sing ora sibuk? Taria kapsatiah. Sing ora sibuk sapa? Wong edan be sibuk. Krungu? Wong edan sibuk esuk ngalor nggawa plastik. Sore ngidul nggawa plastik. Sampai sibuke ora sempet adus. Si mending sampean sibuk adus terus. Nggih. Tapi kan sampean kabeh klalen. Nggih. Dong wong edan ta ya sibuk karena memang wis laka pikir. Sampean kan isiana pikirane. Sing gawe lucu maning nyuwun sewu. Ora tau katon musala, katone sembayange pendak wal jinah. Lah.
pendak sawal karo aji sembayange yo kowe arana waljina sembayange pendak sawal pendak aji be orang genah ora geneh apa idolan sandal yo sandal anyar ya Allah nyokelingan sandal anyar apakah new era anyar ya new era bener ya Carville kok new era Carville tuku anyar 150 melu khotbah ditempa nang kana jebule barang balik ya Allah sandale laka pengurus ngomong pripun Pak Kiai sandale mboten enten oh nggih ndanane sing seneng ya Allah ngapunten Pak Kiai niki ngangge sandale kula riyin cepit nyong atine ngomong gak sebanding dong nyuwun sewu ya Allah cerita lucu akhirnya kula nggih pun kados niki mawon niki didenggeriyin sandal jepite mangke kula pali pengurus mangke kula tak etung-etungan ben ditambahi nyong ngomong ora susah nyong ikhlas tapi wong nyatane diganti ya alhamdulillah tapi tolong aja dicukup to ya pangapura singkatan niki masalah sholat pun sehingga ketika kita sudah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah nyuwun sewu sholat itu Bu adalah merupakan tiang agama dan rukun Islam nyuwun sewu hadap ke sini Bu sampean madhep meneh ke tolong wah ibu-ibu bapak-bapak ke ngaji ke ibarat nyong sampean kabeh ke botol Bu sing wis iman sing wis Islam maring Gusti Allah maka ketika kita sudah iman ketika kita sudah Islam maka harus kita balut dengan rukun rukun Islam ada berapa? 1 syahadat 2 sholat 3 puasa apa zakat? puasa 3 kualik zakat tuli nggih zakat dulu baru puasa yang kelima haji maka ikatkanlah atau selimutkanlah rukun Islam kepada umat Islam atau kita semuanya agar botol ini kuat menghadapi apapun dia akan terbawa arus pun dia akan kuat karena iman dan Islam kepada Allah dan mau melaksanakan rukun Islam namun nyuwun sewu yang namanya manusia tidak sama nggih napa mboten karena ini sudah kudrat dari Allah sing arane manungsa ana lanang ana wadon ana awan ana bengi ana sugih ana sehat ana sakit ana lanang ana gede ana cilik nggih napa mboten maka ketika dalam membalut kita umat Islam atau kita semuanya rukun Islam itu harus kita lakukan supaya kuat iman kita dan Islam kita namun apalah daya kadang yang namanya manusia tidak sempurna dan keadaannya pun berbeda-beda ada yang kaya raya bahkan ada yang miskin maka apabila ada seorang manusia yang tidak mampu untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima yakni berangkat ke Mekah Madinah alias haji manis tato'a ilai sabilan maka hanya orang-orang yang mampu yang dipilih oleh Allah untuk berangkat ke tanah suci Mekah bolehkah karena ketidakmampuan dia tidak melakukan haji boleh lepaslah dia dengan rukun Islam yang kelima paham Bu karena orang mampu yang kedua ketika dia di bulan Ramadan tubuhnya sudah tua renta dipaksakan untuk puasa malah tambah dia sakitnya bolehkah mereka berbuka ketika dia dalam perjalanan musafir mencari ilmu jarak yang jauh bolehkah mereka berbuka lepaslah rukun Islam yang keempat paham nggih masih kuat apa ora botole masih kuat apa ora ketika dia diberikan oleh Allah rezeki yang seadanya secukupnya untuk melaksanakan kehidupan di dunia untuk mencukupi kesehariannya dalam rangka untuk mencari ridho Allah dalam beribadah dengan tenaga seadanya rezeki yang diberikan oleh Allah namun dia tidak bisa mengeluarkan zakat per tahunnya karena tidak memiliki usaha maupun apa yang bisa menghasilkan maka bolehkah dia tidak zakat? Boleh nggih ingat tinggal berapa ya? 2 tidak haji karena tidak mampu tidak puasa boleh karena tidak mampu tidak zakat boleh karena tidak mampu tapi ingat panjenengan wong kaum pekiringan musola babus salam ketika panjenengan kaya maupun miskin panjenengan sakit ataupun sehat
panjenengan tua maupun muda nggih, ketika panjenengan iku meninggalkan sholat, hati-hati apa yang terjadi, nggih, mohon tiba mohon pecah, apa yang terjadi, maka akan jatuh botol ini. Sama halnya dengan tubuh kita, kalau kita sudah melepaskan sholat maka akan terombang-ambinglah iman kita. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Akan sangat mudah kita terbawa oleh arus. Maka nyuwun sewu, dengan kekuatan sholat inilah yang akan menggenggam botol ini, walaupun hanya 2 syarat syahadat wis, sholat yas wis, maka insya Allah masih kuat. Shollu ala Nabi Muhammad wa ma sholli ala Muhammad. Maka mohon maaf apabila panjenengan sedoyo dalu niki Allah memberikan panjenengan nyuwun sewu dalam kehidupan yang pas-pasan, jangan sesali, semuanya harus kita syukuri. Allahumma. Karena yang namanya orang kaya bukan dengan hartanya, tapi dengan kekayaan hatinya. Allahumma. Mulane ayo pada jaluk maring Gusti Allah, jaluk rezeki sing cukup aja sing akeh. Atau jaluk akeh belum tentu cukup. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten, Bu? Jaluk duit akeh jebule kuat tuku motor anyar gres. Barang tangane tuku mobil, ya Allah, pengen tuku mobil gurung cukup. Tapi ketika sudah cukup, alhamdulillah, dengan motor alhamdulillah anak singain cukup. Nggih napa mboten? Pengen mangan enak, alhamdulillah bar pengajian dengan daging. Allahumma amin. Cukup kabeh, dilalapan mangan jajan enak, mantune ngirim pan istilah pan tuku wedhus oli ari dicukupi dening Gusti Allah. Amin ya robbal. Mulane pangapunten ingkang kathah, belajarlah sugih, terutama sugih hati, berbanyaklah syukur kepada Allah. Apa yang kita rasakan kita syukuri, jangan sampai kita melihat untuk kepentingan diri sendiri, melihat ke orang lain. Harus kita lihat sendiri dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula wong urip niku kudu sing hati-hati. Nggih napa mboten, Bu? Mula ayo bareng-bareng umat Islam aja tinggal sholat, pusing sugi, pusing melarat, pusing rakyat, bu pejabat, mumpung durung tekan sekarat, pusing rakyat, bu pejabat, mumpung durung tekan sekarat. Sholatullah wa ala toha Rasulillah, salatullah salamullah ala toha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Shollu ala Nabi Muhammad. Sudah menunjukkan jam 12. Nggih. Cukup sekian dari saya, namun sebentar lagi, Bu, hasilnya sholat iku apa? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ibu-ibu, kalau panjenengan sudah sholatnya beres, insya Allah rumah tangganya pan beres. Nggih napa mboten? Karena di dalam keluarga yang menentukan adalah seorang istri. Nggih napa mboten? Maka setelahnya pulang, muga-muga wong-wong wadon pekiringan tambah eman maring sing lanang. Allahumma. Bu, sampean sayang maring sing lanang? Eman maring sing lanang? Alhamdulillah. Tapi aja duwe prinsip. Ada uang aku sayang, nggak ada uang abangku tentang, duduk kayak kue. Sebab zaman saiki wong wadon itu menentukan bagaimanakah kependirian seorang laki-laki itu bisa goyah karena dilanda ekonomi. Nggih napa mboten? Sebab karena apa nyatane neng kota-kota anggur merah, sing lanang nganggur, sing wadon marah. Anjuke neng pekiringan bubur lawe urep, sing lanang nganggur, sing wadon ora kuat maring arep. Mulane wong wadon menentukan. Kadang wong wadon bisa menjadi pikiran orang karo-karan maring wong lanang. Wis barangnya tambah larang, kebutuhannya pirang-pirang, orang bawang putih bawang abang, hajatan ya pirang-pirang, pan ora teka wong diundang begini kangelan, akhirnya duitnya duit Jerman, jejer-jejer ora keduman. Nggih napa mboten? Akhirnya celengane bocah disiling go kandegan lubar kandegan, sing lanang pan mangan berkat ditampel tangannya, akhirnya tukaran. Betul?
akhirnya barang ditukari sing wadon sing lanang metung jaba jekong karo ngrentes kaya kiye. Ya Allah Gusti Pangeran, di bojo nemen-nemen galak kaya kiye, ngerti kaya kiye aja karo pekiringan ya. Astagfirullah. Akhirnya kes kaya kue langsung budak kelambi melaku sadawane dalan jelang-jelangan ganti wong. Weh, hati-hati wong wadon nggih. Iya, endah cepet edan lanangnya sampean nggih. Mula sing terima. Sing nomor loro, kadang wong wadon bisa menentukan, kadang wong lanang mati tuli apa mati keri. Mati tuli ya. Wis jujur bae wis, ya ngono beng. Karena apa? Wong wadon lucu, anggapan lunga ayu. Nggih napa mboten? Dandane molok-molok, pipi sing monen ireng blaruk-blaruk ditempul nganggone apa kae? Parem, nggih. Barang akhirnya lambe sing monen ireng kaya silit panci nganggone lipstick. Betul? Ya Allah Gusti Pangeran, neng kene diijo-ijo, ngene diabang-abang, direng-ireng, alise diganti alis celurit Madura. Nggih napa mboten? Celurit ngonong siap. Akhirnya kudungan ayu nemen lunga sampai minyak wangi sapotol semprot nang kelek sing mamune linus. Sampai nang bokong disemprotan apa? Jare muni entute wangi. Masya Allah. Lunga metu sing umah kaya endok ngelih, mlakune syaket jebule apa? Ya Allah numpak becak. Mulane tukang becak sehat. Betul? Tukang becak lah kasing masuk angin. Tukang becak kapalan ora kerasa. Karena sing ditumpah ke wonge ayu mambune wangi. Permasalahannya bukan itu. Permasalahannya ketika wong wadon balik ayu-ayu langsung mering kolam. Udel-udel. Gamis klontong. Nggih. Nganggone androk sing rong dina gurung kumbah. Masya Allah. Androk rong dina kurung kumbah yo ditenggok maning yo. Astagfirullahaladzim. Wis rong dina nggo masak opor, nggo masak kangkung, nggo masak jangan asem. Wis kur dikirim natok dabung urung pati alino tenggo maning. Astagfirullah. Racing ayu dikumbai kabeh pokoknya ganti wong medhi maning. Langsung maring kamar ning kono kesel sing lanang lagi ndeleng TV dundang mene sih Mas apa sih mene pejeti pan ora gelem kayong ngladae maneman gelem kayong medeni wong. Akhirnya apa dengan terpaksa wong lanang tambah tua mlakune sejen ora kaya dang nom pan praktek napa ora aja praktekna melas bapak-bapane angger esinom mlakune kaya usdade miki kurung bojo seger ya. Iya, esi kayong degek, nggih. Tapi dang wis anak loro, anak telu wis bau dia pada lokro, mlakune tulan. Ngelengna bandule nyuwun. Nyuwun sewa aja bata juga nggih. Ya Allah. Akhirnya sing lanang jegong apa leleng giringane sing wadon, Masya Allah. Lanange kurang ngaplang-ngaplang tok kaya kiye. Pan miring mene androke mambune apa? Miring mene pokan tiba sing ngambil. Alak-alak lanangnya kayak lohan. Sing wadon ngomong, Mas, apa sih nom? Sampai kayak rokok Samsu isi 10. Si rokok Samsu isi 10 priben. Nyonge nafsu sampai peluh lah. Ya Allah. Makanya wong lanang makanya gede durosa. Kelon nganggo androk apek suwe-suwe ambekane. Sapisan maning ambekane. Terakhirnya suwe-suwe sikah mati gelis temen sini kayaknya kayak kue ambakan semati watuk tuh Leo Taria Kapsati Ajetun langsung model mati boy. Ya Allah Gusti Pangeran watuk gering melasi nemen yakin. Akhirnya sing gawe nyong kayong rentes diperiksa namun ceng sing wadon sing lanangnya bonceng ya siap komandan lagi tawab mikis ping telu kiye berarti kurang ping 4 insyaallah ping 4 lunas so akhirnya apa barang periksa monceng sing wadon gemien tang lagi gegeh sing moncengna sing lanang nyikap jare sing lanang siap dang nom barang wis watuk-watuk ya Allah melasi nemen wis kering ya Allah bonceng untung be ora talene tape barang akhirnya sing gawe nyong rentes nemen wong wadon kan lucu tak kalian numpak motor tapi wagu
wakune primen kena numpak nasing lanang lagi meriang anak jenglukan degas. Astagfirullah, numpak motor anak jenglukan degas dengar sing lanang astagfirullah saja seru-seru ngisi nak astagfirullah sing hati-hati nok kayak kita dalaran nemen menang bae wong lanang kaleman temen menang lah kabarang pan belok maring dokter rek masya Allah kayak lucu maning tak kalepan belok kiri ratingnya kanan ya sing buri nabrak aduh astagfirullah ya Allah Gusti kayak ke temen wong pan periksa beana ditendangan apa kayak kiye cari sing menang orang sengaja ya Allah yang bikin nganggo becak bae menang ada menang jegong cari wadon lagi galak kok wadonnya kan galak sih jegong ya Allah astagfirullah panginong cari wadon panginong nginung ya kena banyak putih sing rada na umpluke ke larutan dinong ya wis alhamdulillah ya Allah mending ke ya mending wong dinungi larutan dinung maning oh ya dinung maning tembe rong inungan menene ngorong wong pekiringan kayong ya wawas temen astagfirullah akhirnya wong lanang ya Allah kaku dian ya dia wong wadon kaya aku ya Allah dungen ditekek besisan ya mulai pangapura balik sing rajepen sing eman yakin bu tulung tang lagi meriang aja ngok kanda kayak kue wong lanang lagi meriang neng warung ngok kanda tuntun apa nah jetun karo tersinam ya Allah tun lanang nyong kering nemen tun si primen gementa gege nemen saiki ya Allah gari balungnya tok lawang ditumpak nabe watuk tun cara jetun ngomong aja kayak kue kering-kering apa lanangnya dewek kayak mending dang lagi waya-waya udan dang waya-waya awan kenang gue bener na gendeng lorot tarik bangkekannya balang nandur ya Allah Gusti Pangeran li mending maning ayo apa dang bengi kenang gue bener na androk lorot taruhan ya Allah ke pangapura ya wong wadon aja gemuyut tok dipikir endah tambah eman krungu sing terakhir ngono duwe wong lanang lemu yang kok kanda jele yakin ana nang kene ngono tarkona nah apa ti siti kiti karo tarkona nyong ya Allah nyong turu karo sing lanang priben kaya medeni nyong kaya panen kena geger otak si priben lah wong lanang nyong awit manten anyar ngartine nyong geger tapi barang turu nyong dasar kayak orang karuan nemen panak kelone kayak traktor orang kelone eman ngapurane aja dugel ya ngapurane kita contoh yakin contoh wis poken sampai dugelnya karep mumet saya gelas saya silakan semening aja dugel yang tak contoh apapun bentuk resikonya kudu disyukuri Allahumma endah lu berpengajian kita tambah berubah sing lanang ya pada baca wadon terus melasi ya bu sing lanang ya iya pisane kadang wong wadon romel nggih pisane wong lanangnya kadang ora jujur bayarannya betul kurang apa-apa betul wong lanang bayar betul bu ya wis bener bu balik dilarak wong lanang kadang kayak kue aja senap nengsakan bayarannya dengang nggih jare meneh ngutuk rokok kayak ngutuk nomor ampun mah pangapun akhirnya sing gawe tugale wong wadon esuk-esuk lagi pan tuku sarapan gugah sing lanang Pak anak duit nggo tuku sarapan laka sing wadon kayong perasaan akhirnya metu njaba nyiling tanggane esuk-esuk tak-takan utang ke wong wadon ya Bu ya kowe ya siapa sampeyan nyilih kabeh tang esuk astagfirullahaladzim kayak kowe nurut ya astagfirullah
Lah apa nek meyakin ser. Sanurut temen mau nek utang iya kok. Akhirnya apa ya Allah, nyili 20.000 anake telu, tuku sarapan 3.000 sing cilik 2.500. Jarane pepek narong 3.000 be ya. Wong wadon kaya kowe demi anak sih ya 500 be jujul. Dong wong lanang ta ya ora kere ya Bu. Tapi ora apa-apa wong wadon ta ya karuan wong wadon ke hebat. Tak kare orang duwe kalkulator tapi bisa ngitung saminggu ngen sing lanang 200 be cukup ya. Ya beli. Ya wes. Diyane ping ndak bongbong. Akhirnya apa neng kono nyili tanggane ngosangus pada mangkat kabeh sing wadon akhirnya apa nyapu-nyapu yuk barang nyapu-nyapu ya astagfirullahaladzim lagi sholawatan sholatu wassalamu nyaung kucing mencolot sing apa sing lemari mancal pecine bapane jebule pecine bapane tiba lodot 50.000 sing wadon dan sagulune meno karo ngerocok wong lanang esuk-esuk bagian tak-takan nyilih duit lah kanang pecena 50.000 anak wong lanang ini kayak gue sejemone anak kayak gue bener temen anak-anak tengah siji balik yo setengah siji jebule lanjut astagfirullahaladzim sampai esuk anggapnya urgent tak kena hitungannya per jam pengajian ya kok sampai esok sadalat maning ya lanjut meneh nambahi 2.000-an nyuwun sewu lanjut aja mikiri 2.000-an wis akhirnya apa barang sing wadon kalane sagulu dugele manjing kamar njuku tapak njuku dom karo benang gua apa jahit sipan dijahit apane Joko dom karo benang warna ireng endah pas karo pecine ireng dijahit duite karo peci tas jahite sing jero endah cekaton duit dijahit 50.000 nang bojone karo puas ladas temen wong lanang model apa rocok kayak tolong aja ditiru kayak macam ini dodok ditiru akhirnya dalamaning nang lemari ya wong pinter sih ya karo nyam salatu wa salamu wa puas ladas lanange nyong akhirnya lanange teka tangi langsung utuk-utuk maring kolam nguyuh raup tok ya wong biasa wong subuhane kawanan sih iya wong kasrajaban sih kenang gua alasan om kas pengajian gede kawanan lihat apa sembayang nyong tanggung jawab dunia akhirat to akhirnya barang wis metu pecine denggo segegeh kato kita pokek samene kau saya partai ya wong lanang biasa numpak pit-pite detok kena pan maring di pak loro-loro ngatin loro watu ke ya Allah akhirnya jebule maring warung apa yang terjadi neng warung gayane purnemen tepoci sate 50.000 sate wong sate bisa iki 130 urung tau mangan sate aku ya cempur sampai lemu 130 saiki aja main-main 50.000 yo sate wis minimal nduk ceplok nduk dader ya kan wis akhirnya mangan tas medang kudu Samsung ngobrol suwe nemen sing pelayan ayu sih ya rambutnya abangan apa wis pokoke barang wis pira Mbak 17.500 oh siap 17.500 siap jebule cukup duit suwen aja ndeleng nyongo akhirnya pelayan yang ngomong lagi apa pak gatel men ya Allah ngono ya nonok tak ngoyo disit metu ning warung jebule barang dibuka apa yang terjadi ki aja ngomong-ngomong Bu yakin ki tolong aja ngomong-ngomong peci dibuka barang dibuka mutune konyok coba bayangin konyok tuh duit dijak astagfirullah kala-kala balik tuh kadang karo sing wadon di mata melek kok duit dijahit sing wadon ngomong maneh matang melek kok ngerti laka duit menene anak ngerti anak duit menene laka kowe ning kono kowe nggih wong lanang ya kudu sing Pak sing terakhir angger wong lanang eman maring sing wadon insyaallah wong wadon emane pormen ngandel ora ngandel sampean bayaran brukna kabeh insyaallah nganggur-nganggure sampean mesti sing wadon mesti nokokna rokok betul mak tuku rokok kok mak
Keh Mas tuku rokok. Ngomongkan kurang-kurangnya tuku rokok. Keh sawah mburi dedon Mas. Nggo tuku rokok. Wis samono bae Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wis Fatihah ka gemuyu bae. Wis lubar yo, lubar. Bil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in syai'un lilailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin ala rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdas syakirin hamdan naimin hamdan yafina ma huwa yukafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qudana wa tadarruna wa tasyurana ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma firli ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ihfad ummata sayyidina Muhammad. Allahumma firli ummati sayyidina Muhammad maghfiratan ammata ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan ammata ya rabbal alamin. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammad farajan ajila ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana.